Laladan pesisir mujutaken setunggaling lahan ingkang sampun kathah dipun ginakaken warga kangge nindakaken maneka warni budidaya olah tetanen. Namung kemawon kedah dipun kemonah rumien supados asiling budidaya tanamansa gettuuh kan disai. Katha warga pesisir ingkang sampun mumpangetaken lahan pesisir kangge nindakaken maneka werni budidaya olah tetanèn ingkang kanyata asilipun ugi marmaken. Ananging gandheng kaliyan lahan ingkang wonten ing pesisir ingkang ngandhet pasir utawi wedi, mila kedah dipun suburaken rumiyin. Salah setunggalipun ingga menika migunakaken rabuk kandhang. Ing wekdal sak menika, kata kadang tani pesisir ingkang mumpangetaken bujalan saking mento menopot ini bujalan saking ayam. Paling kapling niku rabuk kandang akter oh sudah terak oh e. kandang gitu oh. abis abis sebentar bu rabuk kandang e. 700 oh atau neng menikah cekap tinggi tunggal mosa tanam cekap g g oh sang oh. terap biasa lah saat oh. ya, terengi pun tipun kina akan kangging rabu bucalan menikah ketati pun fermentasi rumien utawi tipun karingaken Awit menawi langsung dipun ginakaken saged dayani tanaman menika becah amargi howo saking bujalan ingkang benter. Bujalan menika wau lajeng dipun campur wonten ing bedengan ingkang sampun dipun siapaken lajeng mangke dipun campur. Sawetawis kangge kabetan pun kadang tani kathah ingkang sampun mupangataken sumur pur ingkang ginakaken listrik. Kang dicorong ngolah lahan menika mila asiling budidaya tanaman olah tetanen saged sae kangge nambah wulu wektu keluarga.